awit namastu namat sidam sekaring bawono langgem kakang narado kakang resi kaniko putro sawetawis lenggah madani bali marti kundo manik kakang narado katurang karaharjan arawu paduka kakang resi narado kakang resi kaniko putro kencang waru doyo mapak pong mapak pong mapak pong bukbolo ngali cerdih sama singgawi mantra sabdo menanti wadi menanti badal guru miji datung biswani pun ingin ngerosi di panu dal-dal winanto yang suka basuki soan pulau tebe saking sambi kolo tan sambi nang ngaling kami datan di soani pun ingin ngerokoi wantering datu loyo bali marki kundo manik namo baro yang dorong mengaturakan putih astawan ibu ini ngerokok kunjuk kersomatu kadi pramesti batal guru kalau noknon kakak naradu lo tamia karyo bumbung rauseng mana beterangkong kasih cak nuang genjeng nanti kalau enggak kakak ngersi naradu akhirnya ini sampun beten kirang merayogi biswan ibu ini ngerokok yang sidik banget lutar wonton yang kayu makan suroloyo dinten sak mangi menikah di adi pramesti batal guru apa dine siro Bathara Indra Atmaja Ulun Padharja sak prapto kita nggir Bathara Indra tansah pinanganing kawidadan niring sambika sawanipun ingkang putrapun Bathara Indra kulun namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangaming pangabektipun ingkang putra kunjuk wonten ing Cenila Paduka Hyang Adipu kulun Sang Hyang Jagat Girinata iya Indra lun nampa akarya bombong tiyas ulun ora liwat pengestu runtuh prapa marang jeneng para kula Bathara Indra lho mendika jimat paripe dayanane ing kasantosan paring maestu paduka Sang Hyang Adipu kulun mugi amawakana kabagyaning gesang kula kulun penyarikan merayu gakno nggolira ngadhep Bathara penyarikan kawonokno muni nggih sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra pun penyarikan Kanjeng Rama kulun namun kemarin aku ngaturakan sembah semua yang mengabdi aku kunjuk sanda pepodo paduka Sang Hyang Jagat Girinata orang mau pukulun sembahan aku yoyo penyarian lu tombo agar ya bumbung tias ulun orang lewat pangis tu lu tambah nono aku pun dikejimat paripin gaya noneng kasantusan prayog gak nunggi lo ngadu penyarian sampun buatan kirang prayogi orang mau pukulun apa dinesi royo mau dipati prayu gak nunggiro ngadep yonggir atmo julun yomo dipati sambun boton kirang prayu kipiswani pun ingkang putra pun yomo dipati bukulun namun kepala ngoklo ngaturakan sembah semoga ming pangabut ini pun ingkang putra kunjuk sandang bodoh paduka wakadi bukulun yomo dipati ulun tombak karyo bumbung tias ulun orang lihat pengis ulun tanpa nono yomo dipati kula pundinggo jimat baripe dayanana ing kasantosan prayogakno ngira ngadhep lan tatanan sanggaring para jawata widodara widodari kang padha nggantung sibuk aja nganti ana ing padha saur manuk jeneng ulune diambabalake wigati ning pepanggihan dina samengko menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat rama pukulun sembahan kula kakang Narada kakang ngersi kaniko putro pun api di mesti kemauan dadosaken ngungun penggali paduka kakang ngersi kurno dinten sak mangke sanes dinten pepanggianing poro jawoto iwo dine kulam boyongi rawu jengandiko kakang ngersi Narada milo kakang Narada meraiwon terlepati pun ingkang rayi pun jati murti kulonyun gunging samudra pangaksami dine dinten sak mangke kulam boyongi rawu paduka kakang kaniko putro nuwun sewu estunipun menawi dados pangadika paduka menika kepara saestu nyata kagiyat raos sing manahipun ing raka sing sithik pangdal-dal dupi kula kamiti maranipun paduka adi pramesti Bathara Guru katimbalan sowan wonten ing Bali Marti Kundo Manik kados kula jangkah-jangkah anggen kula lumarap wonten ing Suralaya mboten wonten ingkang ginebeng sak lebeting manahipun ing raka sing sithik pangdal-dal kejawi namung enggalo anampi dateng sabdo pangandika paduka adi pramesti Bathara Guru wonten napa teko paduka ngempalaken sanggya para jawata mongko beneh kelan adat ingkang sampun menawi kemarin kawedari ingkang kathah tumuntun kababarna nanging menawi wadi tumraping para putra jawata mongko di kula dherekaken manjing salebeting kayiwangan pepanggihan catur netra rawan ingkang raka sithik panudal-dal
Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Radu, menapi sampun wonten tigang candra ingkang kelengganing nggo dinten sak mangke menika. Pangraos kula kayiwangan kaditata, titi tentrem, ayem jinem. Mboten wonten piranganing jawata ingkang sami bingung-bingung kenganglangan. Nanging mboten kanthi kanyono-nyono. Sampun wonten sabta ari kelenggan menika teka wonten hawa pan. Ingkang sumundhul wonten ing antariksa, tuwin wonten ing kayiwangan. Akarya goreh rungeh manahipun para putra jawata Kakang Resi menika saking dayanipun menapa menawi Kakang Resi ngawuningan itu wonten kula aturi paring dawuh dhateng ing rayipun Jatimurti Kakang Rada. Dalan nuwun sewu sampun kinten kula menika mboten wat mboten kuwami matur utawi kula menika mboten purun munjuk atur sawaduka di Pramesti Bathara Guru menika mboten namung nuwun sewu lho. Ibaratipun ucapipun para kita sampun nyebataken paribasanipun kula menika nguyahi segara. Lhoipun kados pundi Kakang paring dawuh mekaten? Acapi to. Panjenengan menika dewaning para dewa. Panjenengan menika langkung ngawas tinimbang neraka sithik pangdal-dal. Sampun malih to kita swantah. Nadyan kutu-kutu walang ataga jinare matring pawos paduka di Pramesti Bathara Guru. Nanging sabab menapa namung babakan hawa bengkare ing sumundhul wonten ing ngarep. Kemawon maduka dadak nyuwun prisa dhateng roko ing sithik pangdal-dal. Kakang Radu, menapi? Kula nyuwun priksa. Ingkang dados kami tuwaning kayiwangan menika sinten? Ulun. Menawi kula wonten nang langkung ing pangwaosipun pang kami tuwaning kayiwangan ateges kula menika dedusan tumrap Kakang Radu. Angka kalih. Mboten wonten jamak limrahipun ing atasipun kula menika ingkang damel cangkriman teka kula ingkang ngambatang cangkriman menika piyambak. Kakang Resi. Daya ingkang sumundhul wonten ing ngawiyat menika saking dayanipun menapa? Alah. Aiye. Menawi kula mekaten mboten kenging ketang klungsu-klungsu menawi dherek udrembak. Ganing sampun wonten panilapat paduka di Pramesti Bathara Guru tumuli kula badhe munjul atur kula sumanggaken Kakang Resi nggih matur nuwun. Namung nuwun sewu lho. Menawi ngantos geseh pemanggih kula kalian menapa ingkang rinantam penggalih paduka kula nyuwun pangapunten. Mboten dados menapa Kakang. Nggih nuwun sewu. Sawetawis kula badhe gancaraken menapa to sababipun dene kayiwangan menika wonten hawa benter. Hawa benter ingkang kawawa sundhul wonten ing ngamyat menika wonten pinten-pinten perkawis tunggal. Inggih menika wontenipun Pandhita Tapa. Pandhita Tapa mongko pandhita menika kala wau sampun gentur tapane persasat gesangipun sampun sak traju sak bobot kaliyan para jawata menika saged andadosaken gara-gara kayangan. Inggih. Angka kalih. Inggih menika menawi wonten lemah sangar kayu waen. Tegesipun menawi wonten papan ingkang sangar tumunten wonten pewujudan yang kengahing mereka sudah datosaken kan goro-goro kayiwangan. Angka tiga mboten saya semenai wonten satu milik satrio ingkang lereh kasatrianipun tumuli madeg brahmono mereka sudah datosaken goro-goro kayiwangan ingkang selajengipun ingkang mereka menai wonten jautitah ingkang langkungi dateng pangwaosipun para titah kepengen langkungi dateng pangwaosipun para dewa. Menika menapa Kakang? Contohipun duduk nalika Prabu Sekipu. Patih Sekipu lan Prabu Naga Pracana kepengin minggah wonten ing kayiwangan nyuwun midodari. Menika janjanipun kinaryosanipun kemawon. Namung kinarya dak-dakaning pasulayan. Nanging ingkang sejatos Prabu Naga Pracana lan Patih Sekipu menika kepengin dados dewaning para dewa. Menika mujudaken satunggiling titah ingkang kekiyatanipun nglangkungi dhateng titah menika piyambak. Kepengen raboso kayiwangan menika bisa kedadosaken gara-gara wonten ing kayiwangan. Pilangan sekawan menika kala wau menapa ingkang dumadi wonten ing jagat Kakang menawi Kakang prisa? Mboten wonten. Lho. Mboten wonten. Menawi kula titik kanthi permana sejati dipun makani albatos. Pandhita Tapa ugi mboten wonten. Lemah sangar kayu aeng menika bisa mboten wonten jerjaket menika sampun tentrem. Inggih. Angka 3 satriya ing leh kasatriyanipun ajeng madeg brahmana menika nggih mboten wonten.
Tumuntun ini ngangka sawan gini menika titah ingkang badhe nglangkungi pangosipun para Jawata menika ugi mboten wonten. Lajeng sumuk ingkang wonten kayangan menika perbawanipun menapa? Ambok menawi namung ketiga ngaten kemawon. Kakang Narada, nabi. Kakang Narada menika kami tuwa. Iye ngendikanipun asring blendra-blendri kados mekaten menika mboten mrayogi. Ah, dalah kabedal dodo kula kapendeta manah kula di. Kula mboten mangertos menika wonten menapa, kula piyambak ugi gumun. Ing atasipun wonten bentereng ing sundul wonten ing ngawiyat, ewadene katiti priksa. Saking paningaling para Jawata kok mboten saged kawistara. Ah, menika saking panginten kula pakartinipun titah ingkang satraju sak bobot kaliyan kadiwatan. Langkung-langkung kita menika mbok menawi nuwun sewu lho di mboten kok kula menika damel ajri penggalih paduka panguwasipun estunipun mungkuli dhateng panguwasipun para dewa menika lho di ingkang mbayani handra ingkang positur kasin samirana mri sekar kadung Maweraras ornaning griya nomo sidang sekaring bawono langgeng sarung kula midhanger sabdo pangandika paduka Kakang Resi Narada kula sampun saged manggihaken sinten titah ingkang ngendikanipun Kakang Resi Narada panguwasipun satraju sabobot kan para Jawata namung mapan wonten ing Janaluka menika dikira sampun mangertos lajeng sinten mbok menawi kula badhe nyuwun kakatranganing gumathok sinten to ingkang damel benter wonten ing kayangan menika ingkang titah kula wau satraju sabobot panguwasipun kaliyan para Jawata namung wonten tiga titah ingkang mapan wonten ing Janaluka ingkang kekiyatanipun menawi estu-estu dipun ketok menika tan prabeda kekiyataning Jawata sinten setunggal inggih menika Kakang Tejo Mantri angka kalih Kakang Ismaya angka 3 inggih menika pun Permoni Pandya Betari Durga. Ah, menawi saking menika kula aturaken analiti. Antawis wonten 3 menika kala wau sinten ingkang damel gara-gara wonten ing Kayiwangan saéngga ndadosaken panas. Hawa ingkang manduk wonten ing Kayiwangan. Menawi saking panginten kula ingkang wangsal wangsul damel dardah wonten ing Kayiwangan sarana piyambakipun menika damel moga wonten ing jagat. Saingga kegiatanipun saged sumundul wonten ing ngawiyat menika namung Kyai Semar Badranaya inggih Kakang Ismaya. Ah, mangke piye? Sampun kesesa lho, Dik. Menawi panjenenganipun Adi Prami Batara Guru menika ndak kok dhateng Kakang Ismaya, anggenipun damel moga wonten ing jagat satemah sumundul wonten ing ngawiyat menika nuwun sewu. Menawi para dewa menika mangke midhanget lajeng tumuntun dumugi wonten ing talinganipun Kakang Semar menika mangke pimpinan dadi grejekan geguyon dadi tangisan. Mergi ingkang dados dewa wonten ing Kayiwangan menika mboten putra paduka piyambak. Nek kula berputranipun Kyai Semar ugi kathah.
kados ta Yama Dipati menika awon tanpa warni menika putranipun Kakang Semar Badranaya, Bathara Kamajaya, Bathara Patuk, Bathara Temburu menika atmajanipun Kyai Semar Badranaya. Menawi ngantos sami preksa tiyang sepuhipun dipun dakwa kados mengaten menika, wah menika mangke mboten saya kedadosanipun lho Di. Kakang Narada, menapa to sababipun kula dakwa Kyai Semar wonten dasaripun? Dasaripun menapa? Menawi kula ndakwa kaliyan pun Kakang Tejo Mantri menika mboten badhe saged kelampah. Wiwit Kakang Tejo Mantri menika mandhap wonten ing jagat dados pamomong ing watak angkara budi candala inggih sepriki dereng nate tumindak ingkang kintenipun nyameni dhateng panguwasipun para Jawata. Langkung-langkung durga. Nadyan durga menika dewaning panggudha pangrencana, dewaning angkara murka. Nanging tumrap kula durga menika ugi awis-awis damel gegir wonten ing kayimangan. Mila Kakang Narada, pandhapanipun ingkang rayipun Jatimurti menika mawi dhasar. Ing mekaten Kakang, upamiya leres menawi dados panggerbaning manah kula, Kakang Semar ingkang damel muga wonten ing jagat menika mangke sampun damel gara-garan ing kayimangan. Ing mekaten Kakang Semar kula dakwa lepat. Lepating Kakang Semar kedah nampi pidana saking kayuwangan. Mboten wonten sanes kejawi namung Kyai Semar kedah pinulung minggah wonten ing kayuwangan tumuntun kapatrapan pidana kacemplungaken wonten ing kawah Candra Dimuka Kakang. Lara taya kowe. Lah. Nah, sedina menika dados pundi tadi mutusaken sriji-wiji tumuntun kanthi penggalih pribadi mboten dipun rembak langkung mbok monggo ta. Perkawis menika dipun rembak langkung ya sampun ngantos panjenengan ndhawahaken Semar luput, Ismaya luput, tumuli kedah timulung wonten ing jagat. Mangke menawi sampun dumugi wonten ing kayuwangan, dipun lebokaken wonten ing kawah Candra Dimuka. Wah, nuwun sewu kula panjenengan ngendi kok gampang men. Nah iki sakniki kula kandhur mriksa, ping pinten Semar ngamuk teng kayangan? Sapa sing wani medhoki Semar? Mboten wonten. Ning kok panjenengan paling dawuh, Semar kudu pinulung wonten ing Suralaya. Liar mulung kowe piye? Kira coba kula tak nyuwun mriksa. Inggih Kakang. Inggih. Rumiyin kula dereng ngertos karusan. Mbok menawi sak mangke saged dados rono, anggen kula badhe matrapi paukuman ing Kakang Ismaya ingkang sampun wantun ngembali dhateng panguwasaning kadewatan. Mila Kakang Resi Ratri Kendel kemawon. Menika perkawis kula, menawi Kakang Narada mboten badhe tumut-tumut perkawis menika mboten dados menapa. Osipun dinten sak mangke sampun pinanggih tok sumbering perkara inggih menika Kakang Ismaya ingkang muga wonten ing jagat gadhahi gegayuhan wonten ing jagat nanging boten menggalih menawi gegayuhanipun menika sumundhul wonten ing ngawiyat utawi wonten ing Suralaya. Mila Kakang Semar badhe kula lepangaken tumunten badhe kula cemplebetaken wonten ing kawah Candra Dimuka Kakang Narada. Ratune Ratu Tama Padhepati Linuwe Pranayaka Tias Raharjo Panatare Becik-becik Pandine Tandati Arya Senggolo Bendu Malah Bangkit Mangkin Handutro Rupi Tukang Reribeti Sidhemadyaning Bali Marti Kundha Manik Datuloyo ing Kayangan Suralaya nalika semanten Sanghyang Kanika Putra midhangen sabdanipun Sanghyang Jatimurti. Mila trimah kendelan kemawon datamun bahtatan musik nalika semanten sapandurat kendel tidhem madaning Bali Marti Kundha. Madanan Sanghyang Manik Maya ugi persasat Pratima Kencana Pratima Gresik golek Kencana Mas Sumala cayaning Sang Hyang Manikmaya nganti ngasorake prabaring Sang Hyang Surya. Lenggahi kanut nunggu wardu kanut jarwa ganten wardu jarwa keco. Minangka durung abang durung dumanding dasaring mertono kasaru geger jopo. Piyak ngarso tangkeping mburi kose bahan punamu.
sami alok yen tono titah ingin minggah wonten ing kayuangan minggah madyaning bali margi kundo manik nyerwepeh nyerwepeh pindho soto makanan urusanipun saking karangkat dembel nenggi kelurah petruk kantong boleh nganti ngerayi kelurah bagong tumrojok tanpa rapan ini koco pihak pihak orang ditah munggah kayangan ini koco ini jalan gaya jalan Silaniro yang nanti kau magawe obronto yang nanti kau magawe obronto kakang Ardo menapa ya di guru
menika mboten panglingkah didine suwanipun atmajanipun Kakang Ismaya titah Kujangkara. Pamakawan Petruk kaliyan Bagong ingkang suwan wonten ing Kayuwangan Kakang. Ah, kencang Warudhayeng, pak pong. Bu bolong kali cude sapa sing gawe? Truk. Iki omongan cara apa to? Omongan cara apa piye? Perkencong, blablablong. Wis sebutane Iwang Pilun Rada. Iki wae sing ngene. Iwang Pilun Rada iki sing iki. Wah, kata-katane apik. Kata-katane apik. Ya sebutane dewa iki ngono kuwi. Ah, Bagong Jaitan. Ulun iki sebutane pancen kaya ngono kuwi. Oh, nggih. Woi, gene iki sik jenenge Ulun Dudu Rada. Pukulun Bathara Rada. Nek dewa iki nek nyebut awake dhewe Ulun. Oh, ayo dikenake kan aku rung taun nang kayangane. Kae sapa itu? Pukulun Bathara Guru. Tangane papat. Heeh. Tak jak salaman kabeh. Tangan papat jak salaman kabeh entek-entekke wektu ora. Petro dalem Ulun. Padha kanthi raja saprapta kita. Tansah pinangane kali dadan ring sambikala bekti kula kunjuk Ulun. Iya, iya. Petro Ulun mongkak karya bombong Kyai Sulun. Iya. Mengestu Ulun tampan ana, kula pun diga jimat palipe dayana ning pas kasantosan. Ponokawan Bagong, kita padha laharja. Kula Bagong, Bu Ulun. Iya, Ulun ngerti, kita padha laharja. Kok dadi kita ta, Truk? Sing bancai sapa e, Kito? Kita iki kowe iki nek kono nyebut iki kita. Mah, Bagong. Mosok kon ganti kita ora terkenal kok. Bagong padha laharja saprapta kita. Kita menah. Ora arta wangsuli. Kulo sampun ngagem kita. Bagong padha laharja. Ha, ngono kepenak kita. Mengestunipun pukulan milujeng nering sambi kula bekti kula kunjuk nggih pukulun Ulun tampa. Kula mboten nyembah bekti kali Ulun. Kalih Sang Hyang Bathara Guru. Iya, Ulun tampa kita ngabekti kalawan Ulun. Mulai ya, Truk. Kose to. Kok mulai piye to? Bingung aku. Iki kata-katane beda ro nggone dhewe. Aku kita ulun. Wah, jan kayangan ki darane jan ngeri ya, Truk. Munggah medhun menggah-menggo nganti ana sing tiba barang mau. Iya. Apa kene iki kayangan sing disebut kampung kabeh iki kene iki? Iya. Ayo kene iki. Mulane dhewe sing suwan mrene iki rasane wis seneng. Ning apik kayangan iki nggon gemari pa, kayangan iki nggon apik, kayangan iki nggon tentrem, kayangan iki nggon rukun. Ning kayangan iki ora ana rasa secongkran, ora ana rasa semungsuhan. Mula kene tak anggap kayangan iki kayangan iki muga-muga tentrem, ayem. Nereng sambil kalau barokah sapa-apane. Bagong kita kuwi ngrembug apa? Kampung kabeh. Bulan kan sampun ngagem kabeh. Kakang Rada, punapi? Kabeh menika menapa? Kowe senengane? Iki kowe. Ngapa-ngapa dikecak ora? Iki kayangan lho, nek nganti kowe dilebokke kawah condro di muka ngrekoso. Kawah condro di muka itu apa? Ora. Apa-apa tak takokke. Ora rampung kok. Petro kanom bola padha rada sak rata kita ketho. Wilujeng kula rada bekti kula kunjuk nggih Bulun. Ya ya Allah napa. Metro tampan ana itu. Nggih, sangat anggen kan dal saking jimat palipe. Ah, Bagong padha rada sak rata kita. Ah, iya. Iki dewa. Cilikane dewa. Kok kaya teko? Teko ora. Bagong ora ngajar edan, Bagong edan. Ora ngajar. Sapinae dhewe kita ngarani karo dewa kok teko. Ah, Ulun Bathara Antarada. Walah, sing kondang kuwi ta, Truk? Waduh, Bathara Antarada kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Ya ya Ulun nopo karya bombong jas lur ora pengis lur tamanono ya Bagong. Kula pundi anggese jimat kita sampun ngabekti kawan Ulun. Kuwi rasane kuwi basa kaya ngono kuwi biasa wae. Mekaten, pukulun, dipun sekecaken kita anggenipun enggak? Rendolo iki.
malah kewirangan ulun. Nggih. Sekedake kita. Ya. Petro Podorarjo. Pendiripun pamit ulun Bathara Indra wilujeng. Bagong Podorarjo. Sapa Indra? Bathara Indra. Bathara Indra wajan bagus-bagus. Heeh. Bekti kula kunjuk Bathara Indra. Iya, Bagong ulun tampa. Petro Podorarjo. Pengiring Mondoroyo mau dipati, pulunya mau dipati, minjem beri kula kunjung pulun. Yo tak tompo, Bagong. Bagong. Non. Prayoga nonggon mulunggu, Bagong. Sampun, badan kirang prayogi. Siapa gitu? Mondoroyo mau dipati. Tukang jabut nyowo. Tukang jabut nyowo? Mm-mm. Nyowo menungso. Kabeh. Kabeh sasak dunyo sing jabuti sing mau dipati. Mondoroyo mau dipati? Opo. Kirek kula wingi mati. Sampeyan sing jabut. Wah, malah kewirangan. Ya Adipati musuh kaidan iki wis rada digagas. Wah, kelep kayangan lebon Bagong wis dadi ora karu-karuan, penatane rusak. Penatane rusak ora duwe tata krama mergo sak cangkeme wong siji iki jan. Sopo iki Betara Tandha iki kok ngunake cangkem kaya ngono? Ya wis ben kowe iki nduwek menake apa karo kowe ketrima kowe iki manungsa dheke dewa. Terus bedane ha iki sing ngatur uripe manungsa iki Brara Trada. Wo. Berarti aku ndedhe tak ndedhe iki sing ngatur kene. Kulo Brara Trada, Petro iki edan kan Kak. Malah dipakake. Kene menapa kula rejeki kula rendet pukulun. Kula nyuwun dilancarke. Ya yang kok tak lancarke. Kok nyambut gawe iki rejekine ana ra ben nyambut gawe rejeki ora ana. Betul. Malah muni betul ora Petro dalem ana wigati apa Petro suwan ngabiyantara ning ngarsa ulun apa diutus dening bapak kita Bapak Semar ngono bapak kita Bapak dhewe iki jenenge Semar dudu kita ora ono sing ono kowe metu sik kudu rampung-rampung ya aja ngono agak terus metu bola-bali tenan kabeh ngombene elek ya ono wigati apa sepisan ngaturaken sembah mampet kula kunjuk ning napa kali pulun paling-paling menapa kula niku dipun utus dening bapak kula bapak Semar iya kakang Ismoyo nggih bapak Semar menika nuwun sewu gadahi kegayuhan inggih menika mbangun desa pono kawan nggih supaya desa warang debel niku luwih maju luwih apik luwih becik luwih manunggal napa-napa sarwa tata uripe para kawula sak desa warang debel menika ayem-ayem tentrem Nirboyo Nirwikala Durga Mendhakala Sena satemah mujudaken desa ingkang kalukengrat anjayeng bawana gemah limpah loh jinawi. Iya. Ah. Bareng ngoten bapak niku paring dawuh kali kula, syaraté kira-kira sapa anakku gawe Petro Bagong sing gelem tak kongkon. Terus kula kali Bagong dilalah kok ngacung bareng. Heeh. Kompak kok. Kok karo aku kowe. Kok ngacung aku yo ngacung. Iya. Ah, terus kula diutus. Petro wani tenan, kowe tak kongkon. Mantun, Pak. Demi desa Karang Kedempel kula didalem napa-napa kula nderek. Bagong nggih matur wonten. Kowe tak kongkon ning kayangan. Wojane lali kula mak tratap dalane niku teng pundi? Niku keblasuk 40 wonten kok. Iya. Ning mergo niat kula mung kepengin ketemu karo para Jawata, ah kula niati panjenengan dugi kayangan mriki. Wah, jan. Kaya ngoten nika kahanane. Iya, kono kawane pun sae, sedaya menika rancak dugi papan ingkang tinuju, ing menika kayangan sowan saking Purbakala Bathara Guru. Lha apa to sebabe Petro diutus wonten ing kayangan? Mboten sanes kejawen namung kula menika dipun dawuh supados nyuwun. Inggih menika Sekar Pelempertangga Jiwa kali Sekar Jambu Dipanirmala. Pelempertangga Jiwa Jambu Dipanirmala menika tukule wonten kayangan, menika dhaharipun para dewa. Sadurunge dadi woh niku mesti ngembang dhisik. Lah, kembang niku sing dibutuhke dening bapak. Iki menika Sekar Pelempertangga Jiwa lan Sekar Jambu Dipanirmala. Loro-lorone nyuwuna karo Manik Maya adiku ngoten niku. Nek Manik Maya ora entuk kudu nganggo syarat, syaraté apa? Mung aku mujuti. Nek matur kowe matur sing apik-apik. Dene kok ora entuk, Manik Maya kok nyawang karo aku ki sapa? Aku ki kakange, aku sang dibabange Semaya. Apa aku kelakon munggah neng kayangan? Jupuk utawa methik dhewe Sekar Pelempertangga Jiwa karo Sekar Jambu Dipanirmala. Ngoten niku ngendikane Bapak
saniki kula nyadong tau timbalanipun pukul-pukulun Sang Hyang Jagatnata dipun paringaken menapa mboten kula nderek. Monggo. Nek mboten nggih kula tak wangsul mboten apa-apa. Ning nggih niku nek kula bali ora entuk gawe, bapak mesti wah blegegeku-geku-geku. Manik moyo jaluki kembang we ora entuk. Aku dhewe sing munggah ning kayangan. Nek bapak pun ngonten niku ora ana sing wani methuke bapak. Nek wis nesu ngonten niku. Mula ketadipun penggali. Kakang Roro Dudu. Menawi kados pundi Kakang? Ampun nggih dipun paringaken. Menyatanipun sekar jambu dipun melawan sekar pelamertangga jiwa mereka ya ora. Kok angel digayuh. Yo, mereka saben dinten wonten cukulipun dipun petik setunggal-setunggal kemawon. Tumuntun dipun paringaken dhateng Petrus sedaya bagi manggih ayem tentrem napa gegayahanipun Semar badhe kasembadan. Lah ngono ta, Tru? Nggih. Mboten mawon. Ning nek panjenengan mboten maringaken ya mboten napa-napa, kula ora arep protes. Ning kula wangsul lapor karo bapak. Ngene nganti bapak munggah dhewe ning kayangan, ngamuk. Wah, medeni ya, Gong. Heeh. Nek nganti bapak munggah gawa bendho, jambu dipanir malah pelem pertanggo jiwa ditegar, modar dewa-dewa do ngelih. Ora duwe panganan ya, modar ora kowe. Mula kudu ngati-ati kedah dipun penggalih. Petro dalem. Setemene apa kang dadi sediane bapak kita kuwi mau lagi ulun rembug. Nggih. Loh, malah pukulan pun ngertos. Ulun iki ngerti mubah musi ing titah. Mula sapa ingkang darbi sedya lan kekarepan ulun ngawuni ngangani, ulun kang renang nglulusake apa kang dadi gayane titah punapi Buya. Buya iki apa? Buya iki ora. Punapi? Kenapa? Oh. Cara Betawi kenapa? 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 Kuwi. Tak. Ah, mati nelatak ta. Petro iki ngono kuwi. Kuwi menengo sik ta, kuwi jengkel. Kuwi iki senengane, kuwi iki wong iki ya sok nyenengke ya sok jengkelke, sok marahi mangkel. Mangkel gemes aku karo kowe iki. Masa? Mbok dijapi, ah. Gemes kok dijapi ora. Anggepe ulun ngerti lawan sedianing Semar. Nggih. Lah terus nanging ngerti yo. Bapak kita kuwi nandang kaluputan. Lho. Lupute nggih napa? Ngerti ora Petro? Apa ingin sedya dening bapak kita mau tanpa dipalih kulun sadurunge wekasan kekarepaning Semar mau sumundhula nang ngawiyat. Satemakarya goro-goro kayiwangan sapa ingkang gawe goro-goro kayiwangan polah gawe titah ingkang gawe goro-goro madyani kayiwangan yakti bakal nampa paukuman yakti bakal nampa pidana mula baliyo ulun boya wedi kan bapak kita Semar malah kita baliyo sekar pelemerta nggo jiwa sekar jambu dipunirmala boya ulun paringake lawan bapak kita mengko yen bapak kita ora trima munggah ana ing kayiwangan sisan gawe ulun ingkang bakal ngrangket bapak kita. Ulun cemplung aku ning kawah Candra Dinuka dina iki uga para kawan Petro. Kowe arep ngopo le? Kowe arep ngopo kok njur berdengus ngadeg ning ngarepmu ngopo kok? Sabar lagi kayangan iki kayangan. Truk apa diem? Iya. Menang. Heeh. Nek kowe ora nesu ora apa-apa, ning aku nesu, Truk. Sesek to, sesek to nesu ya kena ning iki ning kayangan. Iki papaning para dewa wis ora peduli kethek nyuling. Arep papane para dewa, arep papane para demit. Bagong iki wong sing ora tau kumalat karo sapa-sapa. Dasarku mung siji, Truk. Aku mung bener kono wae nek bener mbojo kok dewa. Becara guru kuwi. Aku ra wedi, Gong. Gong cangkeme sing apik. Cangkemmu kuwi sing elek. Malah nyangkem-nyangkemke ora. Mundur nek ora wani atandangane. Iya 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 ya wis. Ya wis. Ngopo? Rada melu-melu. Bondo kelekke modar. Wah, entrote arep dikelekke.
kencang waru dayang, waru-waru doyong, doyong nemi dari kali. Maranum bang gue saya. Pulon. Bagong yogine. Kita banjur malang kada oneng arep ulun. Nek mesine pukulan menika dewa sing marati kula ngadep teng arep sampeyan iku mesti kula wis tiba wis lempo wis kelumruk. Ning kasunyatan kula ngadep teng arep panjenengan ora aku alat. Ateges sing salah dudu Bagong ning sampeyan. Ulun salah kepiye? Kata-kata sampeyan. Omongan sampeyan. Saniki kula tatap karo sampeyan. Sampeyan ngendika napa? Malah kebeneran Petruk kowe baliyo. Laporo karo Kakang Ismaya. Nek Kakang Ismaya tekan kayangan bakal tak rangket tak cemplungke kawah condro di muka. Apa wis bener, Bang? Mong ngono kuwi. Gong, gong, aku kok sirsiran atiku. Kok tak dupak lambemu lho kowe. Ganggu wong nesu. Iki kok ora dadi. Oh iya, iya. Yo. Manggis ngene iki aja diganggu, rasa diganggong-ganggong. Gong karo ora iki gumantung kok suwuke piye. Lha kok dadi kita malang kadhak lan panjenengan ulun. Karep kita punapi Bagong. Ora sanggo basa dewa. Ulun mboyak bisa. Awet. Nek nganggo basa kadewatan antaraning kita lan ulun walik. Hm? Walik. Kowe nyebut kita iki kontono. Kita lan kita apa do? Kita lan ulun. Kita lan ulun kuwi padha-padha kadewatan. Mula aku ora nrimake nek sampeyan aja merangkat karo Semar. Saniki Semar niku niate meng siji lho, meng bangun desa. Kok rumahku kok kaya permasalahan sing gedhe to. Semar niku ya meng kepengin njaluk ya kuwi napa niku jenenge kembang. Apa matur? Kembang perempuan. Kembang perempuan tambah jiwa. Kembang jambu di panir molo. Niku ora ora abot to dipetekati. Terus diparengke kula, terus kula go medhun teng Jakarta kula ngekke Semar kek ngoten. Wis rampung kok dadak digawe angel. Nonton ngono kuwi kok dewa sampean iku wis marak lho. Lho marak piye? Kancane tekane loro sampean papa dhewe. Sampeyan ngadus suwe dhewe kae papa dimasuki suwe banget. Boros sabune. Urung nek ndek ingin. Ayo, piye? Kancane doran numpak sapi dhewe. Setemene dudu Semar sing salah. Neng kowe dewa sing sampean mboten duwe rasa kamanusan, rasa perhewanan. Ha iki mane tok niki didol-idol adat wis payu to mane. Wis dibleh, wis dadi ngamal sing apik, mah diciki kaya ngono masane. Lah napa beda kuwi? Gus. Aja ngawur. Wah, di malah panjenengan mboten kajen ngados mekaten. Wose kita bakal gelem bali apa ora? Kita ora gelem bali ulun katutke dosane. Kita ora gelem mundur saka kayuwangan ulun katutke dosane. Maksude? Kita uga bakal ulun rangket ulun jeblosake ana ing kawah Candra Dimuka. Wah, lah iki ngombro-ombro iki. Maune sing salah Semar bareng kene benerke kok malah disalahke. Ya Gong, ya mulih ya. Mulih dhewe. Wong rampung kok mulah-mulih mengkari ngecap terus ayo mulih. Mulah-mulih ora dirampungke sik to terus kongkon bapak kok mulah-mulih ora. Iya aku kok tratapan merdeni nek nganti pukulan batur guru ngesotke awake dhewe. Ngesotke iki diopake. Ngesotke iki disedhake. Pokoke kowe Bagong kita wani karo ulun. Kita ulun sotke dadi cacing. Kowe iso dadi cacing meneh. Tenane. Tenan. Waton ra ketemu wong mancing ora masalah. Ketemu wong mancing cilaka yo dicoblo sing bermali blus. Cemloke banyu pangan menjair. Iya. Ha iya. Kira-kira nyedak kira ya, Tru? Ambu, aku aja wani kok disedake. Jangan nyedake kula, ha. Mang sedake. Emang sedake. Bagong wani iki karo Bathara Guru, tak sotke dadi cacing. Mono ka wis. Jajal tak tese mandi ora. Gong kowe kok ora dipikir to, Lek? Nek kowe dadi cacing lek ku nggawa piye? Dicangkem. Nek malah ora dadake barang to kowe. Kok malah ribet to? Apa piye kok njaluk dadi barang? Engko nek mulai kowe numpak aku, ha? Nek ora mateng tanggung jawab ya. Jawab mulai jenenge. Nang nang mang bae penak wae. Setuju.
ngono wani lan jeneng ulun. Sing tak wedeni napa nek sampeyan pangartine elek aja kok menungso. Dewa nek pangartine elek. Bagong ora wedi karo sapa-sapa. Guntur geni, guntur angin, pono kawan iki leburen. Dewa wak dolanan kembang api ngono lho. Walah edan iki menika lho, Dik. Menika dados titikan bilih tiyang mboten lepat menika mboten tumomo menapa kemawon. Nyatanipun namung dacapipun Bagong Petro kemawon dipun tibani guntur geni guntur angin mboten menapa-menapa. Monggo menika pusaka kadewatan. Iki mau apa jenenge, Dik? Guntur geni guntur angin. Aku ya gumun kok. Aku ya ora apa-apa. Kowe ya ora apa-apa. Kowe terlindungi oleh aku. Beneran aku pecah jasmu. Tenan. Untung ana aku. Selamat kowe tak kandhani. Wah, jagayamu. Kowe ora mergo ana kowe mbok kena wak dhewe iki lungguh nang mbok bener dadi ora temomo apa-apa. Ki mopo jenenge? Guntur geni guntur angin. Kuwi apa kuwi? Pusaka kadiwatan kuwi abdine Bathara Guru. Nek ana titah sing ayel guntur geni guntur angin biasanya kena guntur geni guntur angin remuk awake gosong kari cemploke kawah. Adira apa mboy? Ayo mbok menawa diayomi ro bapak. Ora. Semarado kok. Aku semarai. Oh iya. Sampeyan wis mentolo tenan kali kula. Sampeyan ndawai guntur cuci motor. Guntur geni guntur geni guntur angin. Mang sawang, napa kula kleru? Napa kula salah? Napa kula panjenengan suwani karo panguasaning dewa? Apa niate bapak ki arek? Apa niate bapak ki angkara murka? Mboten ta. Sing jeneng pusaka kemawon, pusaka sing ampuh. Niku nek sing tumindak ora apik, sing duwe ora apik, tumindake ora becik, niku pusakane ora duwe daya apa-apa. Niku ateges niat sampean ora diridhoi karo Allah Subhanahu wa taala. Ki metu petake iki. Sampeyan tau ngerti? Arep sampean dewa, sampeyan tau ngerti ceritane Nabi Musa? Ben tak ulange truk menawa. Tekene Nabi Musa niku jane ora ana dayane apa-apa, nek mergo entuk firman saka Allah. Musa teken kuwi tutuk-tutukno ning Laut Merah. Laut Merah membelah jadi dua iso ngliwat. Mergo saka kekuatane Gusti. Nek bar kuwi tekene tutuk ning ndi-ndi ora ana apa-apane ora entuk firman. Sampeyan mateni titah, nek ora dikersakake dening sing kuwasa, ya ora bakal iso mateni. Nyatanya. Katanya. Nyatanya, nyate ora engko gampang. Nyatane. Nyatane sampeyan dawai guntur geni guntur angin, sampeyan aku ora apa-apa ayo. Ayo. Wow. Are ngopo kowe saiki? Kayangan nak gawene kisru to. Aja kok. Aja. Eh, Bagong eling aja kayangan lho, Jali. Kowe wis ora kena apa-apa guntur geni guntur angin aja gawe geger kayangan. Betara teko diem. Betara teko jok pait aja cewek. Nyindir iki. Jok pait iki nek tutupe mlumah. Nek mengkurap ya legi. Mula aku ngerep kapusan yang daerah kene kaya. Pernah ngemake tutup yang tak seruput. Kowe mau gara. Indro pono kawan iki boyongan metu soko kaiwangan boyongan menarwat parasan Bagong Petro. Ora gelem mundur aku ngembangkan nyeret kawan kowe sira. Wow.
panjenengan niku nggadahi kuwasa. Kuwasa kinarya gada, panguwasa kinarya gada. Ah, jenengan mboten eling mulai Semar menika kadang panjenengan piyambak. Semar menika ingkang neraka piyambak. Lah mung kepengin kembang, pelemertawa jiwa kembang jambu diwelir mala kok panjenengan mboten maringaken menika janjanipun perkara napa kula kepunipun prisa. Kagem rada. Nadyan Semar menika gegayuhanipun sae wonten ing jagat nanging tumrap kula menika ngridu dhateng peperintahanipun Manikmaya. Ah, sebabipun Semar menika sampun lempakaken sakathahing titah. Kathah sanget titah ingkang sampun sumuyu dhateng Kakang Kang Ismaya. Mongko dangu sangsaning dangu menawi saya kathah titah wonten ing jagat ingkang sampun sumuyu dhateng Semar. Tanwandi sami boten pitados kaliyan kula ateges Semar sampun malik paningalipun titah wonten ing alam donya. Ah, sampean menika sing cerengane kuwatir. Sampean menika sing estunipun penggalipan sampean jenengan menika sampun boten cocok kaliyan Semar Badranaya. Lah dudu golek ilmu putih, mongki nek iso ra cocok mesti ngoncek iki alane liyang menika sampun ngaton menika sampun kamanusan. Ning menika mangke menawi jenengan kadhi guru menika lajeng mula sora dhateng Petruk, mula sora dhateng Bagong. Pak, kula saged pestani mriku mangke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Kayangan badhe geger kalih pengamuipun Kakang Ismaya, menawi Kakang Ismaya mantun munggah wonten ing kayangan. Sapa to bising ajeng napake kidane Kakang Ismaya? Kula nyuwun pirsa. Mboten wonten, di mboten wonten. Panjenengan nindakaken suwiji-wijining tanpa petung, panjenengan nindakaken suwiji-wijining tanpa dipun gelar, dipun gulung mekasap. Dipun ingkang tuna mboten panjenengan piyambak ning sedaya para jawata nderek tuna mergi kayangan geger. Kersanipun Kakang Rada kados pundi? Ngaten, bloka sunta kemawon. Menawi di pramesti Bathara Guruta sing kados mekaten ten kula mboten menapa-menapa. Ning nuwun sewu tunggak waru tunggak dadap. Tegesipun kula mboten melu-melu, mboten melu garap. Sumangga. Nek ana apa-apa sing tumandhe wonten ing kayangan panjenengan tanggel piyambak. Mangke menawi ponokawan sampun saged dipun wangsulaken kula badhe prapta wonten ing Kalang Kadempel. Winggatosipun kula badhe nanting dhateng Kyai Semar utawi Kakang Ismaya. Kersanipun kados pundi? Dinten menika malah badhe kula tetepaken. Samangke Kyai Semar menika estunipun namung kepengin bebrido kelungguhaning kadewatan. Sarana piyambakipun gadahi gegayuhan kados mekaten. Supados kayuwangan kene goro-goro, supados boten jenak, boten tentrem mangke kula lenggah wonten ing siraka Ndonga Waru binangun. Mila tetep kula badhe nglepataken dhateng Semar Badranaya. Wah, jan panjenengan menika sing Inggris ngono kuwi kandhar-kandharane sangel banget. Nggih, semoga, semoga. Nek kula sampun ngemutaken lho dijer kula menika. Kami tuwaning kayuwangan kula menika gadahi kewajiban ngemutaken dhateng Paduka Diprasi Batara Guru. Jejeke sing bengkong bener ke sing lali menika padamelan kula. Ewadene kula sampun dijejekaken ing bengkong bener ke sing lali apa dene boten dipun darat turipun ing rawuh sing pangdalan. Ayo kita mau tendatus menopo, moga kemawon, moga kemawon. Nah, yang termoga, moga ning titah, ing nami punis moyo, makangke, damari sakayangan, penjenengan kita tanggal jawab. Samun nanto Semar minggal, wonten ing kayangan, kulo ing kemanda, wonten ing jagad, kagang. Ayo, iya, kulo semanggakan. Penyalian, kulo ing maring adau, polo diwa diketapke, supaya mundurake, pono kawan Petruk, sartaning Bagong. Luwe-luwe syukur bagi lamun Petruk lan Bagong bisa dirangket babar pisan bakal luwih cemplungke ana kaca ndul dimuka. Kula ngestakan dawuh. Yen manik madal pasiran sing ati-ati aja kaya bocah cilik penarikan.
Sedo. Menawi nadyan kakang mboten badhe tumut-tumut perkawis menika, namung kula nyuwun supados kakang rada ngrencangi dhateng kula. Ah, ngrencangi bab menapa, Malik? Nanging kula mboten purun lho menawi kedah lepat lampah kula. Mboten kakang. Namung ngreksa kayuwangan kula badhe mandhap wonten ing jana luka. Ah, nggih, nanging namung ngreksa kayangan iki mawon kula nderek. Kakang rada. Menawi dipun bidalaken ing samyang gantung sibo sanggane para jawata para widodoro widodari sekedhik kurang sawiji sedaya kedah sampun paripurna panggihan menika kakang. Ah nggih kula badhe mlebet wonten ing kayuwangan tumuntun sak mangke nitih lembu andini nganglang jagat prateng karang kadempel. Ah kula semanggaken nalika diprawisi Bathara Guru kados sampun boten wonten dawuh Malik kakang ngersi kanika putra Purno gading malanggilah sang iwabang manik moyo arso kundur anger daton manjik telengking kayuangan nalika semanten katilon saking mandoro tindaknya sang iwang giri batiti katilon saking mandoro koyotan sah sesanti kamulyane.
nalika den mrayetna semureres iku bali Tetyone kandhayane tresna purnama sasi Seti kenes wicarane remas oh bilahin oh bilahin ngawi kromas tubuh nomor sidem Wigno Mastu Slat merimbang jagat karono sinan tondo kawisisaning bisono sono sinamung lang lopes temasus tantun lambaing budo sinantur tutur katilo tulo tulak melap ting baratio minur si tongo pomo pramnis koro karono kiyotum yung jaman burwo dinar ditameng lalo tomang ket kapasan aning gubito kan bun renggeng pralambang matumpo-tumpo marmo panggung panggung panggunggung sang murwengkoto sebebiar dumadining wayang purwo purakani kondoli narik runtuting boso dungeng kuno ngemusu roso yang dinaraso yo karaos mulat cari roha ngeroso mani buruking diri roso rumongsong rumangsani lirjal mo ngilu koco Jarwe wajan nakup cahing jari itu lo becibus gemelar Jeruning pakeliran yaiku sejati namerik sani pakeliran dinggit purwo Surya condron darum yang kartiko Pinurbul kudrating kawoso Sehari ratri hangi diri bawono Purwo tekeng duksino gilir gemanti Teman dati petangan yang dino Sasi warsi windu kang sarto abad Tetukulan tangkar tumangkar koyo siram ben koyo jawabating kerembiak Dadyo padang ing kutu-kutu alang atogo Buron bonom yang buron toyo dadyo beraan dan bawi jalan Padang terawangan nari sangbang rawi Ingin ngarsa merbawani jagat Mungguing jagat wetan duk mungup-mungup Mungguing hangrani bukir abang merengangah Lamun kaiksi ayahan dilat dilato bumi soyo dangu Semunusang di bangarko Katon semua belak kanan kiri ngabangnya semua jenar Kabar bawan nari sangbang basonto Tanduk katon ijo royo-royo hamangku gunung ingeng biru moyo-moyo pucuking gunung-gunung melan gendanu kasih ring prabanjono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanwa tawis dangu selain kawlo dasi dene rasangu kaya buko gara pegal sawai anglo seluruh tanah pedote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring rojo kayane Samane ana pirembagan somoro wangi. Sang Mangarko saya dangu saya inggil. Katos narik jagat pus katon melok duling ing kiblat papat lur kidul wetan kulon. Sumare jagat kang samrebut biyodo, rebut tejo, rebut kekuwung, parandene datan kung madani kekuwunging paduku aning karang kadempel. Ya winastan ing klambi sireng. Kuno peminastan karangka dempel karena yang merikut bumi subur ingin sakit nuhakan tan tubuh
woh-wohan polo kasimpar polo kependem polo gumantung dadurur-durur janing polo jawet sangking polo wetuning bumi ingkang saka langkung kata pramilo nastan klampis ireng awet telengi padukuan wonten wit klampis ingkang ulesipun jemeng nadaning padukuan wonten wismo limasan ingkang wis keladuk sepuh gebyok gedhek linabur gamping cendilo cendak nanging cekli sangat jengik wismo katingal kemalebit sang dwi warna abrit petak gendiro pusoko bongso ngamarto lah sinten to wau ingkang katemben lenggah cinondro tanasane sambung tetungguling padukuan karang kadempel ya pamung ing para Pandhawa inggih panakawaning Madukara nama Kyai Lurah Semar ya Nayantaka ya Badranaya ya Saronsari Dudha Manangunung Jurudyah Punta Prasanta wong Buga Sampir Bojo Gati inggih Kyai Ismaya Semar tegesi datan kasamaran saliring kahanan ingkang gumelar miwah ingkang dereng gumelar Nayantaka Naya Ulat Antaka tegesi pati yen menuju peteng atine ulat iki Lurah Semar yayah kaya wong mati Badranaya Badra Rembulan Naya Ulat yen menuju karenan penggali ulat iki Lurah Semar yayah Wulan Dadari Saronsari sak paripolae tansah neng semake ora saru malah sari Dudha Manangunung wujud iki Kyai Nayantaka sarwa ngewuhake yen diarani lanang mongko kopek yen wadon kok rerawisan Jurudyah Punta Prasanta tegese pamonging satru kang nganggayuh kautaman Janggan Smarasanta tegese dadi guruning wong kang gegulang tapa brata sabar drono lila lan legawa wong Buga Sampir tegese jalma kang wis kalih saking panggudha pangrencana dadan kanggo dene kanikmataning donya anane amung sarwa merdika lair trusing batin Bojo Gati tegese dadi juru pelados ingkang setya tuhuh ing sesanggeman Ismaya minangka pepenget dumadining si Ismaya duwe nguni saking esmuning cahya meninging gesang Kilurah Semar nindakaken darmaning pamung awit adhedhasar wibawa sentosa lan wicaksana wibawa lirih sabarang tindak adhedhasar jujur lan mikulahake sahirat ingkang denajab amung mulyaning bangsa luhuring praja sentosa lirih tansah teguh ing penggalih datan mangru tingal adhedhasar kandeling kapitayan mring pangwasaning Gusti Ngakarya jagat wicaksana lirih pono ing paningal limpating kawruh ngegungake pangaksama adhedhasar adil lan bebener prasaja lirih samityas-tias sing mematuh sakparipula yamung sakmadya witing klapa amung saglugune datan kinarya karya ora nate anggunggung diri tansah mulat glagating swasana kang linaras kelawan kiblating cipta sengseming rasa gregetik karsa lan babaring karya risa juga sang Lurah Semar nedha lenggah madaning pendamping padukuhan longok-longok kaya tenggok datan mubat datan musik sinten kemarang ayun menikoto warnani putra tetigo Kilurah Nolo Gareng Petro sumamono Kilurah Bagong dupi mulat sewanipun sanggyo poro putra dajo gerawalan penggalipun Kilurah Nayantaka milo sigra murwani pangandikan Lurah Semar wau kaya mangelu jeling pangandiko Kilurah Semar ingkang dereng kababaring lisan
sertenon ning basewakan posono aneka warna beteng udana miang panjrah sarwarukma so merat kenyaring tejo sisiring tadi wimbo kekonto amre tresnani anak-anakku Nolo Gareng Petruk apa dene kowe Bagong
sowan ngersaning Bapak Padharjo sak pratamu. Dole pangestunipun Rama tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula sowanipun ingkang putra Pambayun. Inggih menika punala garing kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula unjuk Rama. Tak tampa gawe gedene atine wong tuwa ora liwat pangestune Bapak Tampanana ya Dole. Kula pundi engko jiman paripik dayanana ing kasantosan paring maestu paduka mawakono kabagyaning gesang kula. Allah tenan inggih. Prayogakno nggonmu ngadhep eneng pendopo pedukuan iki nala garing sampun boten kirang prayogi. Anggen kula ngabiyantara ngersa paduka Rama Semar Badranaya. Petruk kanthong bolong Padharjo sak papramu Petruk kanthong bolong. Pangestunipun Rama Semar wilujeng, Pak. Bekti kula katur nggih, Pak. Iya tak tampa. Pangestune Bapak Tampanana dayanana uripmu, Petruk. Kula cancang pucaking weni dumawaing wijang. Rumeketing werdaya saestu an mawakono cahya nur cahya daging rah kayuwanan. Pangestunipun Bapak dayanana gesang kula nggih, Pak. Iya prayogakno nggonmu ngadhep. Sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara ngersanipun Bapak Semar. Putraning sun sing tak tresnani. Ndara Bagong. Padharjo sak praptamu Ndara Bagong. Pangestune Semar, lah ra tenan. Nering sambi kala sowanku tansah pinayungan ing kawidadan. Pangestuku tambah ana ya, Mas. Walik kok. Ora apa-apa, Petruk aja mbok sengeni. Bocah urung ngerti tata krama iki wajib diapura. Nah. Prayogakno nggonmu lungguh. Sampun mboten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara ngersanipun Bapak Semar Badranaya. Wah, kene iso basa. Iso iki tok mingan. Prayogake Bagong. Nun nggih, Bapak Semar. Sampun mboten kirang prayogi Rama. Nala gareng dalem, Pak. Petro wonten dawuh. Bagong, piye, Mir? Anane kowe tak caketke ning ngarsaning wong tuwa. Iki ana rembug sing wajibe kowe tak jak rembugan. Mergo iki ngembet marang kahanan karang kadempel ya padukuan kene iki. Oh nggih. Nggih. Ngestokaken dawuh kersanipun Bapak keparengipun badhe ngrembak perkawis menapa? Mong sadurunge aku miwiti rembugan iki luwih dhisik aku njaluk supaya linambaran ati ingkang sabar. Oleh nggih. Jagakan bab apa wae iki nek ora dirembug bebarengan mesti bakale dadine ya ora becik. Ning nek dirembug bareng-bareng antaraning aku Gareng Petruk lan kowe Bagong. Ngengingi babakan karang kadempel iki kuwi luwih apik. Merga mengko bakal dadi sing luwih becik. Wong nggih ngestakaken dawuh. Rada majule dosowan ora sandadak kaya iki jagongan antaraning wong tua karo anak-anak sing tak jak rembug babakan karang kadempel. Oh nggih ngestakaken dawuh. Nyun mapunten lho Pak Radi Majeng anggen kula sowan. Ora apa-apa, ora apa-apa. Nyun ngapunten Pak Radi Majeng anggen kula sowan. Nyun mapunten Pak Radi Majeng anggen kula sowan. Iya, cah telu tak keparengake gage gawis. Kene ndang cekat-ceket nala Gareng Petruk lan kowe Bagong. Hendrah ingkang puswita. Kasiliring samirana mrih oh sekar kadung
maweh raras retnaning driya. Nggih Pak Dalem. Aku mau wis matur. Aku mau wis kandha. Nek iki ngrembug babakan Karang Kadempel. Tole. Nadyan Karang Kadempel kuwi ming wujud pedhukuhan. Ning Semar kuwi pinercaya minangka dadi pamomonging para Pandhawa. Ning Karang Kadempel kene lenggah. Bapakmu ya aku. Sing pancen dipercaya dening para Pandhawa minangka dadi pamomonging para Pandhawa satriya-satriya ngambek. Sadu budi ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Nun inggih. Ning iki ora ana gandeng cenenge karo Pandhawa. Iki magepokan karo Karang Kadempel. Wis suwe aku ora tetinju marang pedhukuhan kiwa tengenku. Sak kiwa tengening Karang Kadempel. Lah kok jebul Semar ki le turu wis kesuwen. Tegesipun kados pundi, Pak? Semar le turu le kesuwen, Semar le meneng ki wis kesuwen. Mula ora aneh nek kahanan Karang Kadempel rada kalah karo kahanan pedhukuhan kiwa tengene. Kabeh wis sarwa becik, kabeh wis sarwa apik. Lah tek kene sing dinggone Semar kok malah ora ndang cancut taliwanda dandan-dandan perkara pedhukuhane awake dhewe. Nggih. Mongko Karang Kadempel kuwi duwe sewijining papan sing isa dibanggake. Duwe sewijining papan sing isa dinggo ngangkat marang jenenging padhukuhan. Ya jenenging padhukuhan, ya jenenging kawula sak padhukuhan. Mula papan sing becik-becik sing mapan ana ing Karang Kadempel iki ayo padha digula wentah ingkang sak api-apike kanthi gotong royong manunggal tetunggalan. Ora ana wong sing terus mak clingkrik kepenak kuwi ora ana. Ning kabeh mau diwiwiti saka ngisor. Ngono. Saka rekoso dhisik. Mengko nek wis rekoso mesti bakal nampa kepenake. Percaya Gusti Maha Adil. Gusti ora bakal sare yen to nyumurupe titahe sing padha mbudidaya. Gusti ora bakal sare yen to nyumurupi titahe sing padha mbudidaya kanthi linambarane kelas mujudake papan sing becik, papan sing apik. Wong nyatane nek upama dadi apik, Karang Kadempel kuwi sing ngrasake ora ming Semar tok. Ning wong sak Karang Kadempel ya melu ngrasake luwe-luwe papan sing becik, papan sing apik sing iso ngrawuhake para kawula liyan pedhukuhan, luwe-luwe liyan praja padha tekan kene ayo padha digarap ing sak becik-becike. Kanthi cara mengkono padhukuhane bakal kondang kawenang-wenang, luwe-luwe kawulane penguripane mesti bakal mundhak. Kuwi perlu tok pikirake. Nggih. Ngoten, Pak. Ning kabeh mau nek ora linambaran sayuk rukun tetunggalan nyambut gawe bebarengan, tunggal cipta rasa karsa lan karyane ora bakal dadi. Manunggalake wong pirang-pirang kuwi pancen angel. Ning nek mboko sithik mesti suwe-suwe dadine akeh. Percaya karo Semar. Nggih. Kula nggih sampun mboten kirang-kirang, Pak. Nyatane pun sedaya tasih kathah bedaning pemanggih. Lah, kuwi kudu di dadekke siji penemu kaya mengkono mau. Ngono. Ya ora. Karang Kadempel kuwi duwe papan wisata kang aran Koringakasa. Koringakasa iki apa, Dul? Koringakasa iki apa? Goblok kabeh.
Koring akoso ki pintu langit. No? Karang kadempel ki duwe pintu langit. Lah lah iya. Lah Bagong malah tanggap kiwa tengene wis padhang kencar-kencar tek kene ijek peteng. Hm? Apa ora duwe niat didandani? Aja gantungke karo wong liya ning iki kudu gumregah, kudu dudut marang semangate dhewe supaya papan iki luwih becik tinimbangane papan-papan liyane. Ha? Nek ora disranani kanthi nyambut gawe bebarengan, sapa sing arep dandan-dandan? Iki aset Karang Kadempel. Nek nganti Karang Kadempel iki kori ngakoso iki iso becik, papan-papan iso padhang kencar-kencar, puluh wetune para kawula iso mundhak. Conto padha buka warung, padha buka nggon sing iso dienggo ngaso lan sak piturute. Nggih. Ngoten nggih, Pak. Kula kinten kok cocok. Napa sing ngendi-ngendi kake Bapak? Nek mung gumantung karo sing neng dhuwur ora bakal iso kelakon. Nek ora ordo diwiwiti duwe dhisik, sing dhuwur ki bakale bantu. Ngono. Ning sing utama kawula Karang Kadempel. Nek kawula Karang Kadempel wis padha gumregah rasane, ayo iki nggone dhewe padha diresiki, padha didandani. Iki pelatarane awake dhewe padha didandani, padha diresiki, padha diapik-apik. Papan sing rejo, papan sing apik iki mesti nek do mapan do jenak. Nek do lenggah do kepenak. Nggih. Mula dina iki aku ngejak karo Nala Gareng Petruk lan kowe Bagong. Supaya dandan-dandan Karang Kadempel iki to le. Aja ngaso, aja turu ning ndang tangi, ndang gumregah, ndang cancut taliwanda. Nek iso ngungkuli karo liya-liyane. Papan liya-liyane iki tumrap aku dianggep persaingan. Sopo sing luwih apik ya kuwi ingkang iso nekake para pelancong-pelancong. Semar omongane terus ngawur. Ah nek ora ngono, ah nek ndi-ndi kok ming lakon Bagong Duta ndase atos. Nek ora tak gawe ngene iki, lek ku omong kowe jeleh ngantian. Kowe srek ya Mir nek aku ngerol. Kowe iri ya. Ora perkara iri. Aku piyayu wis nonton Bagong Duta wis jutaan lho, Gong. Ora mung nang Indonesia tok, luar negeri iki nganti apal kabeh. Mula iki kudu digawe sanggit liyane, ngono lho. Digawe cerita liyane ning tetep kowe engko dadi duta. Aku tetep ngerol, tetep ngerol. Gleleng iki. Heeh, ning mengko. Nek jam 3 bubar. Ayo engko nek jam-jam 12 jam 11 kae. Oh ya siap. Pokoke kowe nang kene tenang wae. Heeh. Ha. Mula Nala Gareng Petruk Bagong sing dadi pengarepe, Gareng sing dadi ketua RT, Petruk sing dadi pengareping RW. Bagong saiki dadi apa? Ketua pemuda. Waduh. Ketua pemuda kok golek. Wah penting lho. Cagak tua ing negara, cagak tua ing desa, cagak tua ing pedukuhan kene ora nom-nom, ora ana nom-noman, ora bakal jalan. Nah, saiki kewajibanmu nglumpukke para wiranom-wiranom kuwi supaya sadar, supaya eling yen to papan kene iki no papan sing kudu digula wentah lan kudu diapik-apik supaya iso meningkatkan taraf hidup masyarakat. Oke, sesuk tak kone rapat. Wis beres. Ku bar rapat tuku anggur. Yo. Aku ngerusak pikirane wong enom jenengane ora. Kowe iki duangeten kok, Gong. Aku karang saiki mbok, kok ngono kuwi angel dilangi. Heeh. Aku nganti susah ngadepi canom-nom kuwi jan. Saiki ora nang nggon peteng, Tru. Oh. Kuburan kuwi nggo mendem saiki. Kuburan. Heeh. Mosok kuburan kok nggo mendem nek kualat lho. Lho, maksudnya nek kuburan nggo mendem mayit. Oh iya ya. Oh ya pinter kowe ya ya. Omongane mendem mayit ya bener. Di lumpukke wiranem Bagong. Nggih Pak, siap mengke kula kandhanane supaya cancut gumregut. Nek mboten sing nom-nom sinten malih? Sing tuwa duwe pengalaman, sing enom duwe kepinteran. Pengalaman campur kepinteran mesti bakale dadi apik. Ha, kuwi wajib kaya ngono kuwi. Aja lali taren karo sing sepuh.
aja lali taren karo sing tuwa. Sing tuwa ya ngurmati karo bocah. Aja sok ngunekke bocah ngertimu apa. Tembung kaya ngono kuwi dilangi. Saiki cah saiki wis pinter-pinter. Ning bocah pinter aja ninggal pengalamane wong tuwa. Wong tuwa aja ninggal kepinterane bocah. Nek loro-lorone padha ngajeni, loro-lorone padha ngrumangsani, pinter karo pengalaman kuwi iso mujudake papan sing becik, papan sing apik, nolo garing pintruk lan kuwi Bagong. Sidhem droning pasewakan wadya gum kan posabawa. Kaprapan dening sang Nalendra Tama mangu-mangu-mangu nengi lerwu sing duka cipta perbuti mandana raras ing ong ong jadi ngantos paripun sampai bawa jono kasaru ingkang prapta wonten ing Karang Kadempel nenggih lancur-lancur Pandhawa Bambang Antasena Raden Garuda Sumawana Raden Antarja dumrajeg tanpa larapan karya kagiyat kang samya mulat. Silaniro
aja makan astani rokale astani rokale pisan yan ngandika magawe obronto yen nganti ka magawe pronto ratapan ati kula sedaya kawula padukuhan sami alok enten priyagung rawuh lah kok malah menika ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula kunjung ngidin ya kek kakek Semar ndak tampa ngaturke bekti karo aku tiba sepadha-padha pamujiku katur ya kek nggih kula tampi dadosaken bingah raos sing manah Ndara Gatotkaca wilujeng den yo Kiai Semar slamet prabaku aku ngaturake sembahku katur kok ngawa-wai adat kula niki mung batur kula niki mung ponakawan dik sampeyan ngaturke bekti karo Semar mengke kula kualat ora Kiai sembahku tanpa nono nggih kula tampit dawah sami-sami Ndara Antarja wilujeng den iya Kiai Semar selamat tekaku aku ngatur ke basaku katur iya Kiai Semar nggih kula tampi nolo gareng Petruk Bagong ndaramu padha rawuh ngaturno bekti karo bendaramu Ndara Antasena bekti kula nggih den nolo gareng tak tampa reng pangestuku tampa nono kula pundi nggo jimat Ndara Gatotkaca bekti kula nggih den iya nolo gareng pangestuku tampa nono noni nggih Ndara Antarja bekti kula nggih Ndara iya nolo gareng tak tombo pengestuku tambah nono noni nge ayo truk urut iya Ndara Antasena bekti kula iya truk tak tombo pengestuku iya truk nge Ndara Gatotkaca bekti kula iya Petruk tak tombo pengestuku tambah nono Ndara Antarja bekti kula nge den iya Petruk tak tombo pengestuku tambah nono nge iya gong sik ngarep sapa Antasena Ndara Antasena bekti kula kunjung nggih Ndara. Yo Bagong tak tampa. Wah. Katon sumringah raimu. Calon dadi duta. Oh iya. Yo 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 yo. Duta nendi? Adere ngerti. Teng pundi niki mengke? Yo yo. Bekti kula nggih, Den. Yo, tok Bagong tak tampa. Pangestuku tampan nono yo Bagong. Nono nggih. Sangat angel kawula mlindadosaken jimat paripe. Korodo bindeng kowe. Pilek e. Oh iya. Ndara Gatotkaca bekti kula nggih Den. Yo Bagong tak tampa, pangestuku tampa nono. Nono nggih, sanget anggen kawula mindu. Mundi. Apa? Mundi. Walik walik. Mundi ndadosaken jimat. Sing mburi kae sapa to? Antarja kowe iki ora perlu ndarane kok ora apal to. Ora tau kepethuk. Ora tau ngekeki apa-apa bareng. Ndara Antarja. Kae mbarepe Ndara Werkudara. Walah. Barepe Ndara Werkudara to? Heeh. Ndara Antarja bekti kula kunjung nggih, Den. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampa nono ya Bagong. Nono nggih, sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Sasampunipun lenggah ingkang sekeca menapa wigatosipun kuwi bapak wae, bapak. Bapak sing di kewajiban kuwi rasa dadak omong. Den, matur nuwun. Dene sampeyan panuruti napa sing dadi penjaluk kula. Kaget rasaku kayak nalika semono aku nampa nawala saka kakek Semar wondene surasaning nawala kakek Semar nyuwun dawuh kelawan aku supaya sowan nganti Kakang Gatot karo Kakang Antarja ora janjane iki arek eneng apa lan kakek Semar kuwi duwe wigati apa janjane ming sepele ning kula niku nek
mboten atur kali para pepundhen menika. Hah, raos kula kok mboten kepenak. Arep duwe gawe apa? Kakek Semar. Kula niki duwe niat kalih anak-anak kula niku mbangun Karang Kadempel. Mergo Karang Kadempel menika kathah papan-papan sing wajib entuk kawigaten saka kawula sak Karang Kadempel. Mila niat kula kalih para kawula sak Karang Kadempel kepengin mujudake papan menika kanthi sae lan ingkang saestu ngremenaken. Ning nuwun sewu gandeng kula niki wong sekeng, kula wong ora duwe. Kula niki wong sing urip kula niku mung cukupan. Bebasan gegedhe nempiak kurang sagak, kakehan gludhuk kurang udan. Mula kula ngrawuhaken sampean-sampean iku ingkang wigati mboten ketang kula niku diyayeng-ayeng diparingi bantuan apa kemawon mboten kok kula ngemis njaluk brana picis mboten. Ning wajibe di arahke utawa digenahke dipernahke sampun ngantos tumpang sok mangkinipun supados papan menika dados kanthi sae ndoro. Perkara ngono to. Nggih, nggih. Pokoke cekak gampange nyuwun dana. Saking ndoro-ndoro Antarja, ndoro Garkaca, ndoro Antasena. Ora ya, Gong. Iku partikel kuwi luwih apik tinimbang dana. Nek dana kuwi ndak entek, ya nek dicakke apik, nek dicakke ora apik ya bakal entek. Ning iku partikel pikiran kuwi luwih berharga tinimbangane dana probeya. Welo. Ora nganggo dana ora sah. Danane saka awake dhewe. Awake dhewe kudu wani ngeteh sithik. Ngono. Kudu wani berdarah-darah sik. Lho. Ana tetembungan berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Lho, bersakit-sakit dhisik, bersenang-senang kemudian. Loro lopo dilakoni. Engko kepenake dirasake bareng. Nek aku caraku kaya ngono kuwi. Ngono. Ora ana wong mukti, ora ana wong pinter, ora ana wong sugih. Langsung dadaan sugih kuwi ora eneng, mesti mbudidaya. Mesti berusaha. Biyen yo saka cilik, biyen yo saka sithik dadi akeh, saka cilik dadi gedhe. Ngono. Ora ana wong kok tiba-tiba nampa duit sak gepok terus dadi sugih kuwi ora ana. Upama ana, kuwi engko mlarate yo gampang. Ngono ya? Heeh. Wong kepenak ki nek mak cilikrik tekan dhuwur kuwi engko tibane gampang, nek ora ngrekoso dhisik kuwi engko le medhun yo gampang. Ning nek direwangi ngrekoso, direwangi tapa brata, diwangi ngelih, direwangi prihatin, kuwi upama kelakon penjangkane bakale langgeng kuwi. Wong Jawa kepercayaane ngono kuwi. Ngono ya? Heeh. Mula awak dhewe kudu wani dandani Karang Kadempel iki nganggo apa kabisane awake dhewe dipernahke karo ndoro-ndoro kuwi, mengko nek wis dadi awak dhewe kari ngenyam kepenake. Ngenyam kepenake kuwi ya ora terus kepenak langsung kepenak ora, mboko sithik. Lho, kaya wong dodol kae buka warung ya ora terus laris biyuk. Nek terus laris biyuk kuwi tegese mesti tangga teparo do ngrasani wis kae ngingu-ingu, kae ngingu-ingu lan sak piturute. Ning mboko sithik, nek masakane digawe enak, panganane digawe murah, tur yo ling ladeni kanthi senyum ramah, ha engko pelanggane okeh-okeh-okeh terus dadi kepenak. Ngono ya, Tru? Ha iya, kuwi falsafah Jawa ora kena ditinggalke. Kudu diugemi tenan. Oh iya. Ha iya. Ha, miling saking menika, Ndara. Kula suwun sawetawis wekdal sampeyan mang lenggah sawetawis wonten ing Karang Kadempel. Mangke nek kula pun miwiti mbangun Karang Kadempel niki kalih para kawula sak padukuhan, sampeyan sing wong pinter-pinter, sampeyan nom-noman sing pun ngenyam pamulangan, sampeyan sing piyai-piyai luhur, mestine anggene ngulir budi ngasah kadewasan benten kalian piyai utawa tiang-tiang saking padukuhan. Mang pernahke, mang toto, mang dunungke supaya apik tembe mburine, Ndara. Yo, yen ming perkara kuwi aku saguh kek. Ora ming perkara mernahke. Yen perlu kowe tak dampingi sarta kowe tak amping-ampingi, tak kancani nganti rampung ing pakaryanmu, Kyai Semar. Tan Samar pamoring sukma sinukmaya. Sinumaya winayu ing asepi
sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana ing dereng ngantos paripurna sami balwacana kasaro praptaning nata ing mandura prabu baladewa ingkang dumrajong tanpa larapan Yai Semar aku sing prapta Kakang Semar aja kaget sing manahipun ing abdipun Semar. Tiyang agung Baladewa. Sami wilujeng rawuhipun, Den. Yo. Kakang Semar tansah pinanggih ing kawidadan ing sambikala praptaku. Adoh saka rubeda. Aku ngaturake pudyasawaku katur ngersaning Kakang Nayataka. Nggih, kula tampi. Ndadosaken jimat. Waduh, Ndara Baladewa barang rawuh, Tru. Ndara Baladewa bukti kula kunjung nggih Den, ndara tiyang agung. Ya nulo garing katampa pangestu tampanana. Lha nggih, sanget anggen kawu dadosaken jimat. Sinuwun mandura bukti kula katur nggih Den. Ya Petruk kanthong bolong tak tampa pangestu tampanana. Oh nggih, kula pun dinggo jimat paripe. Ndara Baladewa bukti kula katur nggih Den. Ya Bagong, tak tampa pangestu tampanana Bagong. Ning sanget kan kula mendi. Melu cepet iki lho. Aku nolih omong cepet banget ya nera tak imbangi aku ki biasanya alon-alon ya kono kok cepet iya wah Semar aja kaget aku prapto ning karang kadempel angge wigatosipun menopo jejeripun tiang agung mesinipun boten perlu rawuh enten karang kadempel cukup panjenengan utusan Nayaka Mandura nimbali dateng kula Adan. Supados sak mangke kula saged sowan. Ning kok dagak kroyo-royo rawuh teng Karang Kadempel. Wigatosipun napa? Kakang Semar. Isawangen Baladewa Kakang Semar dina samengko iki nganti persasat kaya wis ora duwe pangarep-arep ngurip. Ngerti lamun wis ana telung sasi iki negara Mandura ketaman pegebluk. Akeh para kawula ing esuk lara sore ketiwasan, sore lara esok tekaning pati mongko madal saring usodo wis ora kurang-kurang gunku ngrawake para brahmana winasih siwa sugata miyang para nimpuna supaya nambak rengkaning praja parandene katindakake gagar wigartan antuk karya nganti adeking nata Mandura Baladewa disuraki dening para kawula sak negara Mandura
sinenggo aku sewijining ratu ingkang ora bisa paring pengayoman marang kawulaku. Waduh, Kakang Semar. Mandura geger. Ngendi di papan padha untran-untran, ngendi di papan padha unjuk rasa. Mergo ora nrimakake nggonku ora bisa nyirep marang pageblik ing tumama nang Praja Mandura. Salajengipun kados pundi? Nalika semana wanci ingkang tak temtokake, aku nglakoni prihatin. Kanthi srana sare narite sesemek ron raja mola bebantal boto sarimbak. Nalika semana ana wangsiting dewa ingkang paring sasmita lawan Baladewa. Supaya aku sowan marang Karang Kedempel nyuwun biantu ning Kakang Semar. Lah namung sak kula. Terus kula kenapa cobi kula badhe nyuwun priksa. Kula kadhawuhan menapa? Ya mung aku yen bakal bloko karo Kakang Semar iki mau, rasaku ora kepenak. Rasaku ora tekan. Ning yen to ngelingi kahanan negaraku, paripaksa aku kudu kuat lan tekan matur marang kersane Kakang Nayantaka. Nggih, mboten napa-napa, mboten napa-napa. Mang paring pangandikan. Nek pancen Semar kudu dadi srana waluyaning Praja Mandura ngene ketaman Pegebluk, kula mboten napa-napa, mang dawuh napa kula nderek. Sampun malih.